Lah susuke. Susu apa? Duitku mung 20.000. Tak dinahne ya. Pentol semok pangan esuk mengarepe ra mok itung, ora mok bayar. Masalah, pentol kaya ngono meng mbok rega 15.000. Semok badok esuk meng lho mok pilih pentol sing gedhe-gedhe tok. Iya to, Cak. Ya wis lek ngono, susuke tak jolike. Ya ora apa-apa wong yo karek klontongan tok. Gowo-gowo kono. Aduh. Diantok jaran.